lagi lihat dinamo. Rono Wijayan Siman Pak nggih. Iya. Nah, Bapak ini beliau niki yang servis power elektronik sama pembuatan genset. Nek wong kono ngerteni aku Mbah Ragil. Mbah Ragil? Heeh. Oh, nggih nggih nggih. Mbah Ragil anakku bantu dalam. Nggih. 26 HP. DG. Agak ya di sawang aja. 26 HP 11 15 tapi anane 26 HP. Oh, ngoten. Jadi pomo anu PK kan yo 115 ya. Oh, nggih nggih nggih. Kena sampai wis 28 wis 20 gitu nih 120 kiprok rolas PK 16 PK kordo hari ini 195 ini paling ngedarah ini Pak mung saker wetan. Oh, teng napa? Ring saker arep. Oh, ring ini kok nggih. Iya. Niki kiprok Mas nggih. Heeh, kiprok. Orine Mas. Bung. Lah kan cilik ngono lho. Nggih, biasane namung kotak. Tunggale teng kiprok power ngoten niko. Heeh. Iki aja manut anu lho Mas. Aja manut iki lho kleru nek anu iki. Oh. Nule iki lho. Nule niki lho. Po tiga oh, ditanda ini lho. Kira ini. Ya, netral, ya. Oh, alah. Nggih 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 nggih. Kuwi tanda putih. Oleh lintune bebas nggih. Ini kuwi cuwil lho di. Oh, do normal. Kena ya. Jane iki pindah rene beres iki jane. Pindah rene wis dadi jane. Nggih, dibentang wong kuwi. Wis diwehi tenger ngono. Nggih. Mungkin ditutup nggih pun boten ketawis. Sampai. Anu di tenger iki. Konane nol ne tegangane ngene lho. Nggih. Ngene ya. Nah, sampeyan sing ngarepno nek ne. Lho. Kene pantang. Nggih. Napa kula mawon? Panjenengan lho. Panjenengan lek wonten. Kartene apa meneh ora pas ngono lek pamane pikiran ora pas ngono yo. Mas, nyun sewu Mas. Iki mau mimiti tambahi jenengan lasne kedap tiplengkurne ngoten napa enten? Persane mboten ada Jawah. Iki. Nggih. Iki tak e piponan lengkur ngeten tok. Jelas mulih. Oh, ampunan. Oh, nggih nggih nggih. Kersane lek ngoten denger yo mawon. Ati tak wae iki, tak wae iki. Tak pokok nangar gak jodoh iki nggih. Oh, ngoten. Heeh. Pun kersane ngoten. Pajane malah luwih aman iki. Iki luwih apik Mas. Nggih, luwih sae. Iki diwae kerupuk ngene terus kita cakak-cakak ngene beres. Oh, nggih nggih nggih. Kayak diwai tutup ini mas, ini diwai las ini kayak kudung lah. Boleh lah, geng geng geng. Kados kados kenapotan nanti kok.
tak mau kelawe sakit. Sementara sakit saya dibeli waras. Belu ya cara karo-karoan wis beda neh Mas. Nggih. Cara kasarane lek yang grup kula lek ngarani dislis iso hitung-hitung. Jelek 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 ngoten. Dikompongi sik di sesek wos sik wos. Nggih. Wos wis anu. No selebarang tasik cekruk-cekruk-cekruk ngoten. Wis ngerti lho sampean dene. Kene malah rata. Ah, dhewe ora ngerti kok nek diso ambekan wis. Ora kemruwas kaya slem apa kae. Kulo dolanan salon tasik sekawan ulas tahunan kok. Nah, kuwi koyo ngono. Dijajal lho, Bro. Wis ngono tok ae. Nek pengen ngutul las ora ngono. Nggih. Mbok kenging ngian. Dun ora. Nggih. Ya mesti medun jane iki. Mulih kali HP. Nemen orang ngono Mas. Siman Wono Wono ngendi mong lali nah aku jan. Pundi to iki Mas? Ponorogo. Mboten anu ya? Rono. Rono Wijayan. Oh, Rono Wijayan. Nggih, nggih. Rono Wijayan Kecamatan Siman. Rono Wijayan Siman. Nggih, kanca-kanca lek sir nyetak genset iki langsung menghubungi Mas ya iso. Ku WhatsAppe Mas Heru. Ku WhatsAppe tak kayak neneng deskripsi. Lagi masih udah iki juragan genset. Ini dicoba untuk ngelas.
racun ora. Ini saya pakai untuk gelas. Proses untuk menaikkan pakai derek. Jadi lebih enak. Langsung layarnya anu, Pak. Pelan-pelan untuk naiknya. Ini boten kene ditutup. Nggih. Ini juga dagangan ini kayaknya. GD. Terobel rasane. Haji, Mas, 7.5. Pun iki terobel ngene iki. Berarti namung niki? Arek iki 10.6. Nggih. Arek ngeterne 10 kali. 10 karo 10 niki. 7.5. 7.5 niki nggih. 7.5 niku. Kan harga lawas banget. Sedaya 3 pas, Mas. Napa setunggal? 7.5 ini yang terobel. Mas rokok. Nggih, nggih, nggih. Ini 10. Semuanya 10.000. Angus sarang itu mesti udan, makanya masih tahu tak berapa. Kocane tek keng terusan tak ketau sedih. Mesti orang kita. Niki sak telung pas Mas Digawe sak pas. Wo niki? Tapi sak rate lawas banget kuwi, lah bobote sampe tingali. Jan. Buat ini 7.5. Ini 10. Maaf ya, berarti bukan 10 semua, berarti 7.5. 10. Ini juga 10. Tinggal 3. Kalau ini tinggal ngantar ini, yang general pesanan orang. Kalau yang itu masih trouble. Nah, ini barusan jadi kalau yang ini. Ini barusan dirakit ya. Dikopel. Kebanyakan di sini itu dikopelan. Loh, nyarak mikirin. Ini juga 3 pas. Ini 3 pas berapa ribu Mas ini? Harganya ini gini, apa dinamo ini? 10 ribu ini Mas. Oh 10 ribu. 10 ribu 3 pas Mas ya? Iya. Aduh-aduh lah orang gulik kenang-kenangan ini. Iya, Denny. Boleh kan video di upload, jadi canda. Ngaruh isek loh, kalau di upload nih, Ardiano kok bisa. Dati yo isek, sing wis dati ngarep kan yo isek neng. Dongpeng. Sama ini jenis apa Mas? Denny. Denny? Iya. Masa Denny lah yang kenal untuk aku, Heru. Kan nyuruh kenalan aja. Kalau aku ngomong. Blusak, blusuk Denny. Kenal Mas. Masa ngomong karena ini. Lah kok. Loh, bengi ya? Wih, sore deh. Sore kok bengi ya? Sama hari ini yang solo-solo ya? Hmm. Ayo juga aku. Walah, cepet Mas. Lagi lah mau.